dia mau syuting itu tanduran yang ngisor-ngisor lho. Ya ketok iki, Pak. Tapi sing ketok tanduran. Lah lek iki kan ya ngisor iki sampe yang... numpak motor ya piye? Kabut. Lima aku ya dianu ya. Tapi di telowong ya. Oh. Di sana kas ya. Kecil. Di sana kas mau wes,